Nuwun. Mbah, ditutup lawange. Oh, napa niki, Mbah? Oh. Jagongan paling butuh, Pak. Oh. Monggo pinarak mriko. Niki Dek Restu. Nggih. Mbah, niki wonten tas. Nggih. Kalih sepatu. Kagem Dek Restu. Nuwun, Pak. Nggih, Mbah. Ditaksih. Nah, terus tuh. Ditambah nih. Nuwun, Pak. Terus sepatu nih. Sepatu baru. Nah. Sedeng pora. Dijajari. Nuwun, Pak. Cilik wae. Dijajari. Pas. Ingat cak. Tahunan ya. Menawa lho. Aku durung larenan. Oh, ditinggal mboke wis 6 tahun. Iya sering kok, Pak. Coba tinggal tuh. Tinggal tuh. Wah, lagi. Seneng ora? Ibu sekolah lho ya, sing pinter sekolah lho ya. Nggih, Pak. Nggih. Sekolahnya sing pinter. Matur nuwun, Pak. Iya, alim dulu. Pinter lho ya. Nggih. Alhamdulillah. Loh, berarti Pak Ane mergawe ki Mang, Pak Ane Restu. Gawe lha kok bener apa itu? Oh. Lah kok Ora mergawe. ora rabine? Lah mbah, dari aku ya tangan kabine. Oh. Dari aku, Pak. Tapi ngaboti anak-anak. Lah tapi wong mbah karek wonge. Aku ku yo ora mengeng yo ora ngakon, Oke, Pak. oke. Arek ndeke. Ngomong anu di Restu ya. Nggih, Mon, ngoten riyen nggih. Nggih, nggih. Restu salim dulu. Matur nuwun, Pamit lho, Pak. Mak. Nggih, nggih. Matur nuwun. Nggih. Monggo. Nggih.